Ramene ya reng. Wah, ya karang apike iki pancen ngene iki ya, Tru. Pancen ngene iki tegese piye? Sewengi mayang, sewengi brai, sewengi mayang, sewengi brai ngene kuwi. Kanca-kanca iki dadine semangat. Sing omahe adoh rekoso lho, balik rono, bali rene meneh, balik rono, bali rene meneh. Ya paling ora ya 3 dina utawa 5 dina. Apike pancen ngono. Heeh. Acara apa, Tru? Acara dalam berita, Reng. Kutuk ndasmu modar. Omongane mencra-mencre ora. Iki panjenengane Bapak Andreas. Sing wis kelakon kagungan putra nampa barokah ing Wang Mahanasa. Pinaringan ya kuwi momongan. Monggo nalika semana tau tate paring dawuh nek pinaringan momongan kakung karo panjenengane Ibu Retno Fatimah bakal nanggap wayang. Waduh. Kasembadan ya kasembadan putra ingkang pisanan Mijil Jalu Kaisang Aji Al-Ghazali. Muga-muga dadi bocah ingkang migunani, muga-muga dadi bocah ingkang ngabekti karo wong tuwa. Heeh. Muga-muga dadi bocah ingkang soleh ya, Tru. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Nyuwun berkah donganing para rawuh, para lenggah ing padha rawuh mengiki, muga-muga bocah kuwi pancen dadi bocah ingkang migunani tumraping wong tuwa, masyarakat syukur bakti tumraping negara. Ya, sing dijaluk ya pancen ngono. Heeh. Seneng-senenge wong ki nek duwe anak lanang mongko sepisanan kuwi. Wah. Seneng-senenge wong utawa entuk kanugrahan sing tumpuk matikel-tikel. Ah iya. Sing jenenge wong ora duwe anake nganti direwangi mrana-mrana golek syarat golek srana supaya kagungan putra. Lah iya. Nek tumrap aku lanang wedok padha wae. Kuwi barokahing Wang Maha Tunggal utawa barokahing Gusti ora kena digetuni, ora kena ditampik luwe-luwe. Ditampik kuwi malah saya elek. Lah iya. Kaya anakmu kae arep lanang wedok padha wae ya, Gong. Padha wae kabeh tak tresnani. Sing lanang ya tak tresnani, sing wedok ya tak tresnani. Merga kuwi darah dagingku, Tru. Ha iya. Tetesaning getiku sempalaning dagingku. Heeh. Pancen ya ngono ya. Ha iya. Kudu dinaiki kasih sayang. Ha iya. Sapa sing sia-sia karo anak wong tuwa sing ora tresnani karo anak, yakin wis to. Rezekine ditutup karo sing gawe urip, lawanging kanugrahan ditutup karo sing gawe urip. Wong ki nek rezekine wis ditutup, lawanging kanugrahane ditutup, arep golek apa ning donya? Lah iya. Bener ya. Kaya Pak Andreas Dwi Ariyanto kuwi kudu ngucap saka ngersaning Gusti kanthi asung ya kuwi hiburan kagem masyarakat kiwa tengen arga mulya kene. Ha iya. Andi nimbali karo awake dhewe sak rombongan ya sak iso-iso ngaturake pasugatan. Ya kuwi wujuding pagelaran wayang kulit. Heeh. Ayo tetembangan sing kepenak, Tru. Ya. Iki wis nganggo banci loro, Tru. Wis ora. Wis mulih. Wah, jan penak tenan nyambut gawene. Monggo biasane mimin apri iki nek nang daerah Jawa Tengah iki mesti tekan gara-gara lho. Ayo nang kene ya aduh parane ya, Gong. Ora apa-apa, iki sik ana sinden-sinden sing urung muni. Dipecet ming muni. Heeh. Dipecet ming muni dengkulmu atos ora. Maksude didhawuhi supaya nembang men muni. Ah iya. Utamane sapa? Sing wis nampa transferan, Tru. Oh iya. Sing wis nampa transferan ya kuwi Mbak Hana Pertiwi. Ya, saka Pak Bambang Margono saka Korea. Waduh. Duite nek Korea ki apa ya? Yen. Yen ki Jepang. Wah. Ngawur aku arep tok blusukke ya. Ha iya. Won. Nah. Wonten artanipun won. Won. Nah. Nek Inggris pound sterling. Waduh. Bagong ngapal. Lho ayo aku nang Inggris ya wis tau e. Oh. Nang Inggris wis tau. Wis nang guruku bahasa Inggris. Maksude ora tekan Inggris kono. Ora, ayo Wi. Ndang. Jumeneng. Nah. Ya dinten-tene iki. Meneng-meneng sobat ngebyar iki do ngidolak karo kowe lho, Wi. Wah iya.
Mula kowe nek pentas mesti dipota-poto karo si Gimen sapa? Sing nyekel ngawur ora apal jenenge. Mas Agung niku, Pak. Sapa? Mas Agung. Mas Agung, iya. Heeh. Mangga. Nyuwun rujak jeruk Mas Bambang saka Korea. Wah, kok iso nganu ya? Streaming terus. Wo. Ngopo cengengesan, Dok? Streaming ki iso tekan dunia ngendi wae. Oh iya. Kan negara ngendi wae, Amerika Serikat, Amerika Gedrik ku kabeh ketekan. Pokoke anggere internet ki isih nyaut. Ah iya. Kuwi isih iso streaming. Oh. Paling sing ora iso daerah Amazon. Amazon iki ngendi kaya dong-dong ora. Aku tak takon Amazon iki wetan nglipar. Wetan nglipar dhuwurmu locot ora. Amazon kok wetan nglipar ora. Monggo dipun bawani rumiyin, monggo Mbak Dewi. Nggih. Ya. Tengah lawang. Rajang iris. Sik. Udan apa ya? Sepur. Oh, ora apa ta, Tru? Lor kuwi ra lir rel. Rel. Heeh, rel. Iki kawula wah ngedep Nur Jahanam. Diajak foto. Wah ayo pekok kabeh. Ayo Dewi. Saking ajeng. Kawula racik semono. Roja Tan kendatan sah cawes. Aku ngasih apal kok pokoke. Kang gretek nang Wonosari iki mesti sing teko sing Pak Seno. Pak Seno Nugroho. Iya. Mukita dia jampi Rujak iki necer. Rujak iki necer. Jaro. Neng layah lambah kula
Ora, iki rada alon wae. Ya, merga iki arep dijogeti karo Mbak Tiwi mau sing kersane sing nyuwun nganggo di gambyongi ya to. Ya ora apa-apa. Mula sone iki nggawa lendang. Heeh. Nggo persiapan. Nggo lendang rudot. Dingge ngedoti sinten. Ayo sing gelem-gelem kowe kae. Ora, ana kok ya. Ya dienggo, diagem. Benjang dileske malih nggih. Apa? Dileske malih. Dileske? Nggih. Oh, tak goleke penari anu apa jenenge? Kowe melu? Ora kanggo kowe nek gambyong ki ora ana sing lemu. Sapa? Tati arep melu. Dadine ora gambyong. Glamber. Bagol cangkeme tak tutun. Mangga. Ora suwe. Ya. Nora suwe bapak neto lewos teko.
sak yuta. Walah kok le mayar men ya, Truk. Ah iya. Meng nembang. Ajane nang lawang goblok karo joget gambior, Gambyong. gambyong kok dadi sak juta. Ah ya wong rejeki nek wis tememplok ya ora bakal lunga. Nek ora diurung tememplok kae arep ling joget tenanan wis ora bakal iso. Dan iso kisruh pikir aku, Truk. Asem tenan. Ayo mutar ora kowe. Kalahmu siji karo kae loro karo Prastiwi. Pancen heeh. Ya anggepe Prastiwi to anggap wong kaya ngono kae. Ya iya wis ben. Ya iki mau jenenge rujak jeruk. Iya, rujak jeruk. Ya ora ketang sak larapan, Truk. Diwenehi sing klasik. Oh iya. Diwenehi sing klasik, diwenehi sing klasik. Abu Prastiwi iki sing apa merantasi nek bangsa klasik-klasikan. Ah iya. Prastiwi iki nyinden bareng geger Vanderberg kok. Aturnya zaman Belanda. Wah. Iya. Areng ngaturke apa? Ya sak sinom-sinom utawa apa nggih bar kuwi sing gayeng-gayeng kaya sore mau kok ndur ting blungkrang ora karo-karuan ya ngaturi karo para sing sepuh-sepuh. Oh iya. Yo. Ayo yo Pras, Engko njaluk dit nek. ora wis. Nek gara-gara ngene iki dhek wis lunak, gara-gara ngene wis lunak. Sik ngenjingi wis minggat. Oh. Wis dadi Prastiwi sak tenane. Slendro apa pelak yo? Slendro mawon. Ta, wis demenake wisan. Slendro mawon, mau sore slendro wae dul. Wah. Saiki wis slendro mawon. Demite wis oncat. Ah iya. Ya, men digirongi karo ibu-ibu wiraswara anu bapak-bapak wiraswara. Modar ora kisruh tenan kowe. Arane bapak-bapak wiraswara kok ibu-ibu wiraswara iki arepe kepiye? Njur anggape bukatno karo Bu Egul. Asem tenan. Ya wis semen lah ya. Piye karang anggere ana swara iki kes kuwur pikirane. Ah iya. Ya. Neno. Mangga Bu Prastiwi, cakepanipun bebas. Heeh. Kok dicara Tionghoa? Ora sah aneh-aneh. Nuladunku tama Tiongke bongkine bunyi Popo. Mudiar ora. Ayo yu, delas-delas dicol-col. Iki lho, sing tak enteni gerongan ya meng iki. Senengku ra jama-jama ngene janji sawah sabar aja. Sawahe jembar-jembar susune lemu-lemu. Duparaimu modar. Ora iso girong kok seneng girong. Iso meneng ra kowe. Aja dipisah. Iki dan musuh pekok, ayo aja dipisah. Mbok yo men kowe kok tok seneng to yo. Kita
Manut karo majuning jaman saiki gerongan ki ora cara kuna. Eling-eling marang Gusti kang peparing. Heeh. Nek mbiyen eling-eling kaca ijo mlebu jaring. Ayo tetep sero aku. Aku nganggo tos hitam. Apa? Tos hitam. Tos hitam ora. Modar ora ning Cemengkling kono ayo. Ning aku ora edan. Oh ditanduki lho senengane ora. Yo, Mang. Ayo rasa dirungokke ning krungu ya. Mangga. Pati Hamad Sinom rumah saukit biyen kok kaya ora ilang penake ya Reng. Wah ya penak terus pokoke sinom ki. Apa? Wah sinom ki ora slendro ora pelok nek dunekke. Nek slendro ya nuladolaku utama. Nek pelok ya nuladolaku tama sing lanang seniman wah. Kuwi wong piyai pirang-pirang do prisa kabeh, do menikmati kabeh. Diwas nembang sing angel-angel mongko ora kompak, malah ora penak ya. Ayo. Terus yo yo. Nafsu tapa Gong. Mergo wong Solo pok ta lho. Lagi tak alem kok saka sinom dadi sintom. Ya wis ben ora. Mangga. Pisan matur sembah nuwun Bu Pras dipinangkani pamulutipun Sinom Parijata. Ya. Mbok HP-ne iki dibuka rek. Mbok menawa ana pamulutan saka manca negara. Ali aene iki nek ning manca negara kuwi oh wis ora. Wis. Ora ana sing nyuwun, Tru. Aduh. Lho kok malah kowe ngedongi to kok. Ora maksud kuwi aku ora omongan rukono kok ya. Ha kono bar omong muni ku gak ngesenan kowe truk ndasmu kuwi. Ayo. Ora anarkis ngono kuwi truk. Heeh.
Ha iki sing gurung nembang Mbak Iim. Iin kok Iim. Saka engko diaturi nembang. Ayo monggo Mbak Jumeneng. Ya. Mergo iki lakone Dewa Ruci. Heeh iki wedangane we sak jam setengah dhewe iki terus. Waduh. Iya. Monggo. Ketelahe nang daerah Kali Gesing Buduko. Oh. Buduko to. Sugeng dalu Mas Petro. Nggih, dalu. Sami wilujeng. Pangestunipun. Ya, tandukana kok. Ah iki wong wedok anggere bathuke amba ngene iku. Pripun? Keras. Iya. Omongane mesti keras. Boten kok kula nggih kala mangsa iso atos, iso lemes. Lunak ngono nggih. Padha. Padha kali kula. Heeh. Pun sampean ajeng pripun nek pun kaya ngenten iki kahanan? Nggih kula manut. Sampean nyekar napa Mbak Iin? Kalah moncer pokoke. Nggih jan wis. Wis ora apa-apa. Monggo. Kebak-kebak Pokoke daerah mriki niki Argamulya ngidul Dalan Gedhe ngidul nek ana pahargyan wayang nika mesti ora bakal keri. Oh nggih. Termasuk bintang tamu. Penggembira. Oh, wis pokoke. Niku ciri-cirine wong napa? Niku pancen anu kok napa jenenge iki napa nggih duwe lara omong mboten. Oh nggih. Duwe lara omong. Niku gawane Nur Jahanam. Ya, nyekar napa sampean? Ya. Sambel kemangi, Mas. Sambel kemangi. Sip, yang ngenten iki sambel ki rak mesti gebres-gebres. Ya, sambel kemangi monggo nyobi Bu Iin. Ya. Monggo diaturke Mas sambel kemangi. Menawa sepur tumpake sepur men tekan lempuyangan. Tekan lempuyangan yo bali meneh mrene. Mesti bali ya mesti bali. Coba nek ngisor urung dikai telek dadine ora iso mambu. Kaya kucing wae. Mangga, yuk.
Sinden kok le pamit kaya wong tuku janganan ya. Matur suwun. Ya ora apa-apa. Ora di kebiasaane. Heeh. Karo arep tak pilih sapa sing wis bengi iki sing wis nyawane mung kari separo. Sapa? Anting. Ayo Ting. Kowe iki saya bengi saya jebemblek. Ayo. Cah anggere teko nang panggung sore wis seger kae. Mlakuwe nyak. Saya bengi saya jebemblek. Napa, Pak? Tenan ora. Swara iki anggere gerok ngene wis ngantuk kowe ya ta. Napa, Pak? Ayo nembang apa bal-balan? Napa, Pak? Nembange tak karepmu, engko nek aku ngarani kowe ora iso, ayo. Kapok ora. Uduk ya aku ya rasa. Heeh. Iya. Banyuwangen ya, Pak? Ya, Banyuwanginan. Bawane. Heeh. Ngomong salah. Ngene yo salah. Rewel. Yo, kowe suaramu luar biasa nek gelem bawa Banyuwangenan iki. Yo, kalah. Nah. Aduh. Aja tak rungokke, kisra kowe nek tak rungokke. Aku wae kisra kok. Ya. Mangga. Ayo Ting. Urip piareng mati piareng Didulang. Aja tok rasake to, Ting. Mboten ngrasakne lho, Pak. Kok kaya kowe malah kaya trenyuku gek Mbak Yumu. Maning urip piareng
mati biareng Ayo ngendi nyanyi selak budut Pak antingnya bunek aku arti bake apa gerajakan oh iya alit nopo gerajakan wae ya sing kowe sing sigrak monggo yuk
Sip ndelok tuh ndelok. Nyenengke kendangane ya, Gong. Aku ngajari aku. Oh. Ha to. Aku kendang Banyuwangen, Surabaya ni tatas kabeh. Oh. Surabaya. Ngene geter maksudnya. Ha iya. Tak kira nek Surabaya wetan ngono. Surabaya Gadingarjo. Gadingarjo dengkulmu ra. Ya Drak ya, bunek aku. Ya. Wis ora kok wis meneng iki aja diganggu meneh. Waduh. Ya kaya ngerti ngene lho. Ha iya. Ya wis ora masalah lah. Heeh. Kae ndara-ndara Pandhawa kok ming padha sedhe gagas Ndara Bratasena. Sajake ngono le. Heeh. Ya dadi sowane ya. Ya yo. Sowani Ndara Bratasena kondur urung ning negara Ngamarta. Ya bapak ya wis tekan kono kok. Ya yo.